gendeng-gendeng. Tak odot lo manukmu. Wah, buahku lek tak jarno ya bosok iki. Kayak apa ya enake? Dijus enak iki. Dungan gemek loro iki gak rene. Monggo rene tak kongkon ngewangi ngirisi. Anak ganteng, anak ganteng, anak ganteng. Lah, oh Supri guru pane? Alex. Sopo Alek iku? Iki jenenge manukku. Alek iku jelas arek elek. Ngawur wong arek ganteng ngene kok tenandi. Biasa. Makmu rupane gak dodol bangkrut ah. Kate gak bangkrut ya apa ngeri kok lek tuku gak tau bayar, tak odot lo manukmu. Loh, iya ya ora dodol, bangkrut temenan ta ya apa? Mak. Uy. Apa? Lah kok ora dodol? Awake durung penak ta? Wis penak aku saking ae aku males dodol. Sik lapo iku Riko? Ngising wong wis seru ngoceki buah ngene. Ewang ngono lho ambek longgo. Iya ya, ngono ae bengok-bengok. Lah, buahe mek loro iki ta? Pinginake ya nang njero dhewe kon. Kulo ewang ngono oncek-oncek buahe. Emang kok kuku lecet? Au. Ngalem, ora tak kei juse lho kon. Aduh iya ya. Kon teko endi emang? Teko omah mari resik-resik kamar teko ibu. Sregep kon pinter wis Rijik. Wes lah wong bantal kemul tak buai. Hah? Iya kan cek ricik. Heran aku mbek pikiranmu. Wididi, saiki tiru-tiru aku dodol buah. Gendeng-gendeng. Lah kok pikir sing dodol buah mek kon tok ah. Ya mangkane Riko aja tiru-tiru. Sing niru sapa? Wong iki aku kate gawe jus tak blender pisan kon kok. Oh alah ngomong aku cek gak salah paham. Cak pamen dikongkon ibu menakno banyu. Apa banyune? Gak iso milih mbok kesumpetan apa. Kesumpetan BH paling. BH iku apa? BH iku baju harian. Wis tuh aja ngomong sing aneh-aneh. Males aku boleh menakno banyu jeding iku. Lah, kate benakno banyu iler ah. Wong kok aneh-aneh ae. Aku kok ingano ya. Diingai banyu iler. Juse iku lho, Des. Iya ya. Wis ah melone tak blendere. Kilo melone wis. Aduh, kula sak opel ya kurang legi. Lek kurang lagi wasno aku ae manis. Aduh, pahit sing iya. Gula akeh ku nggarai diabetes. Wis cepno. Dincepno nek ndi iki? Derungmu. Wis. Oh alah. Di listrik iku lho, masih opelmu ya gak mengandung listrik. Duh iya ya. Sampeyan wis mangan ah, Mbak? Hah? Sampeyan wis mangan ah? Hah? Sampeyan wis mangan ah? Wes, biar suarane iku lho banter kon takon ae. Wis sombean. Menak iki dikeki kopi. Menisan campuran uli cek lincah kon. Loh, ya apik ta dadi jus melon kopi terbaru. Campuran dhewe gak melok-melok aku. Menak iki. Eksperimen terbaru. Oh my god. Wah, sudah jadi nih jus melon kopi. Karepmu. Rasane iku. Ya apa rasane? Kayak kali Supri. Gila nih. Iki apele blender pisan wis ya. Karep Riko wis wong Supri yo njaluk diingai ngono. Kayake apel kopi ku enak deh. Guaan wis iku timbang loro. Hah? Guaan. Hah? Guaan timbang loro. Aduh, tangku loro manut ngising. Oh, anjene arek remek.
Anjane jus stres tak kira rasane enak, dadak rasane bosok. Patenane rek lampune, cek ku apa? Wah, goblok. Arek ku jadi kudo ae ta lah. Jarno, mosok ndek jeding lampu mati gak wani. Yuhu, ndi jusku? Kilo. Jane enak anjen jus pukat. Bukat apel, ilatmu rupane keplentir. Dungaren ora dodol yu, sik lara pikir kari kok. Raimu iku lara pikir wong wingi aku iku mek greges sitok. Alah, lek greges ngono gak sepiro timbang aku biyen disunat. Apa oh lek disunat loro ah? Ya nemen mau ngambil senjata tajam kok aku biyen. Beh, lah gak entek ah ngono ku. Beh, ya sampe mandes ta? Enak-enak ngising lampu dipateni. Lah tapi telekmu lah pancet metu sih. Ya metu tapi lambat. Ana wong ngombe jus bahas telek. Lah nek apa sih rasane juse berubah dadi telek ah? Yo gak sih, iku jus apa kok rupanya menghambat selera? Iki lo cak jus melon kopi enak, coba oh. Enak sih? Enak, Enak. enak temenan iso didol iki. Nyeleneh wong iki rek. Iki mang banyune sidone kesumpetan apa? Kesumpetan roti kempit. Aduh, metuku kok loro rek. Tangising sik yo. Roti kempit iku apa sih? Roti kempit iku ya roti dikempit di kelek. Lah apa ibuku nang jeding nggo roti? Yo gawe cemilan dek jeding kan iso. Oh, roti kempitku cemilan. Ya wis aku mending tak tuku gawe sama sekolah. Ora melok-melok aku iki lho jusmu, entekno. Kesumpetan BH Aduh. Aku ngarani sak karep sih. Iki lho emang ono ngoceki duae. Anggo kuku lecet. Au. Ora tak kei jus lho kon. Iya ya, tak wangi. Kon iki mang teko endi? Kok oma mari recek-recek kamar dikongkon ibu. Sregep pinter. Wis riji ka? Ya wis.